lapo-lapo wong arep dibengen. Pas aku gendro kok saya modal anyar kok saya modal semrawut. Nggih, Mas Parno, alhamdulillah barokallah. Saged kepanggih melih teng mriki nggih Nggih Parno. Nggih. Alhamdulillah pinaringan seger waras. Amin. Sowan teng ngene dalemipun Pak Bambang. Nggih. Tuku gedang-gedange tugel-tugel. Lah kok ngono? Ayo Pak Bambang kan tuku gedang-gedange tugel-tugel. Alhamdulillah dalu menika ngawontenaken tasakuran. Nggih. Menika wujudipun temu wahyuning jodoh. Temu wahyuning jodoh. Wahyuning katentreman ingkang putrinipun mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Allahumma amin. Muga-muga dulur kula teng Tambang sedaya pinaringan berkah barokah. Muga-muga pinaringan rejeki ingkang kathah. Amin. Panjang yuswa, penak ning golek sandang pangan. Katitik teng mriki ngendikane jenengan wis bener Mas. Dengan ilmu ketajaman IT-nya masing-masing di desa mriki niku alhamdulillah. Jenenge cacing sing biyen dadi penyakit saiki iso dadi rejeki. Niki mula wong jenenge tambang niku kula diarani panguripan. Oh, ngono. Enek tambang emas, tambang batu bara, tambang batu, tambang pasir, termasuk tambang seniman wonten ing Laladan Kecamatan Udah. Nggih. Niki nuwun sewu boten kata lupen Mas. Menika kunjung dumateng Mbah Lurah. Mbah Lurah wonten. Nggih. Nggih. Nggih Pak Diwan, Mas Ibu, alhamdulillah nggih rawuh. Wah, alhamdulillah nggih. Sedaya staf-stafipun wonten teng desa mriki, Pak Care, Mbak Kasun, Pak RT RW sedaya ingkang sami lompat. Nggih, jantenan nyambut gawe nek kene iki penake ora umum. Kandhani kok. Oh, wis gayeng. Sone kepenak. Iya. Wayange ya apik-apik. Terus gonge ya mening-mening. Sinyal apa nih? Sinyal. Yo ora nek to Mas. Wong elek dadi duwe kok. Apa? Cacing. Oh iya. Iki kok ya ora. Lho wong pripun wong tambang aja mbok ketokne sepele. Heeh. Dulur tambang ora kena disepelekne. Iya. Dengan budaya kita menjadi indah, dengan seni kita menjadi mudah, dengan agama kita menjadi terarah. Kula tenggene mriki nuwun sewu, bocah ora nek sing jenenge pendidikane ndek Mas. Ora ono. Kabeh padha pinter-pinter, padha dhuwur-dhuwur paling ora sarjana. Iya, S1. Awakmu S piro? S4. Pilek ora? S4. S4 apa? Mbuh, S4 ora aku dhisike. Lah aku ya beda. Piye? MSI. Kok MSI? Meh sembarang iso. Ya kaya wong tenggene mriki Pak Bambang nuwun sewu ibu-ibu ngasta tenggene TK. Oh, ibuke? Iya. Wah, jan. Wong jenenge guru TK niku nuwun sewu Mas nggih. Jenenge guru TK ki wong bu guru ki sing paling sabar dhewe. Oh, ngono. Wong aku wegah dadi bojo guru TK ki wegah kowe Pak Bambang ki wegah. Lah kok sok wegah kowe? Alah, ora urung ngantek seminggu wong lanang yo jimpe lho. Kok ngono? Ayo coba ulangi. Ipun, ayo coba ulangi. Oh, iya kaya tenan. Aku lek melok Pak Bambang yo moh. Wis remuk kowe. Ya wong urung ngantek seminggu wong lanang wis ora kuat mlaku. Ayo wis deglek. Salah deglek lanjut lagi pindho no ayo coba ulangi. Bojone Pak Bambang biasane yo ngono kuwi. Ngomong Pak Bambang yo wis legrek yo ngono kuwi. Nggih, alhamdulillah nggih. Sowan tenggene Pak Bambang. Nggih. Niki mantenipun asmanipun Mbak Hesti Widianti. Nggih. Menika putrinipun Pak Bambang kalian Ibu Ismini. Nggih. Pikantut jodoh tinemu wahyuning katentreman. Menika Mas Haryanto mijil saking Laladan Dukuh Kroyo, Kecamatan Sampung Ponorogo, putra panjenenganipun Bapak Kusnen sekalian Ibu Sringatun. Iki sing kene pabrik cacing, sing kono pabrik boto karo kapur. Kandhani kaya nggon pabrik ya. Dadine atos karo empuk. Lah iya cocok.
dadi siji bengi iki paribasane nuntungne balung kang pisah. Mergo dadi jojo tinemu wahyu sakinah mawaddah warahmah. Mula wong atos lek diatosne dadine barang sing ora bener mesti dadine bentrek. Mula golek jojo ki lek atos karo sing empuk, lek empuk karo sing atos. Wis seneng bukan atos? Ora. Lah. Kok iso ora seneng lho? Empuk karo atos iki aku seneng empuk to. Mosok to? Aku seneng aku ya atos kabeh. Seneng kok iso atos kabeh. Coba ulangi. Iya. Satu lagi coba ulangi. Jaga ibune ya tenan niki Ibu Ismini niku tenan. Wong sabar sak sabare wong sak donya ki lek iso ngurusi bocah cilik Mas. Oh iya, ya tenan. Pendidikan dasar itu TK sampai SD kelas 4. Iya. Kelas 5, kelas 6 kuwi wis karek baleni ulangan sing biyen. Oh ngono. Oh, mula SMP, SMA teko kuliah ki paribasane gur hadiahe awake dhewe duwe pikiran. Oh ngono. Aja eneng wong guru TK awakmu ya ora iso ndalang. Ya ora iso. Aja eneng guru SD awakmu ora iso itung-itung. Ora iso. Tenan kok ya bengi iki saking pintermu itung-itung. Petungku karo Pak Bambang petang ewu ya karek 1.500. Ya ngono. Ayo saking pintermu kok ya. Piro ya. Alhamdulillah dipun sengkuyung menika GS Audio Mas. Streaming nggih. Ugi dulur kula lanang ingkang saking Lalak dan Gang Sate Haji Suroto Gamelan. Wah, niki Gang Sate Haji Suroto Gamelan atau namanipun Pak Tukri. Pak Tukri nggih Haji Tukri. Wah, iki satene wis terkenal. Iya. Iki nek wae merono mesti punya sate ya. Ngomongé sapa? Ora. Yo ora to. Jenenge bakul sate. Ya bakul sate lek bengi awake dhewe rono esuk ana buka. Nggih, menika saderengipun Widyawati dipun jumenengaken menika keluarga agung panjenenganipun Rama Bambang menika putri panjenenganipun Bapak Supri Mas. Nuwun sewu niki kula pamerne kagem Mbah Dewan mumpung rawuh mriki. Pak Ribut jane ya dulure dhewe termasuk keluargane dhewe. Ning dalu niki kula pamerne teng beliau Pak Ribut menika adik kula wedok asmanipun Mbak Anissa. Mbak Anissa. Nggih. Niki biasane kan wong wedok mesti nyanyi. Nggih. Biasane mesti nembang. Nggih. Niki benten. Piye? Mas Ibet serampat Mas. Serampat Mas. Iya, serampat iki. Serampat Mas. Serampat. Monggo. Kaya biasane piye? Iya, monggo. Serampat. Mbak Anissa, monggo ninggal panggung. Iki beda. Iki beda. Iki beda. Monggo Mbak Anissa. Tak pamene ndur pelanggan. Tak pamene sak puluh. Nah, iki. Mbak Anissa. Nuwun sewu Mbak
Nggih, wah tenan. Wilujeng dalu, Nduk. Nggih, wilujeng dalu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Asmanipun sinten, Nduk? Nama kula Anissa. Anissa sekarang masih sekolah atau kuliah? Masih sekolah. Kelas berapa, Nduk? Kelas 2 SMA. Di mana SMA mana? SMA 1 Babadan. Alhamdulillah. Cita-cita ingin menjadi apa, Dik? Ojo guru TK loh, aku mau. Ojo guru ayo sekali lagi ulangi. Iya. Bapak orang tua. Ya. Cita-cita ingin menjadi apa? Ojo. Cita-citaku duwe. Cita-cita harus punya, Nduk. Kita omongi ya. Wong jenenge wong nom kuwi mau harus punya cita-cita. Kaya nuwun sewu cilikane Bapak aku sok ben yen gedhe pengin dadi dalang. Mbak Reni sok ben aku lek gedhe pengin dadi sinden. Mbak Marfuah sok ben nek wis gedhe pengin dadi sinden. Mas Ribut cita-citanya ingin menjadi dewan. Awakmu pengin dadi apa? Dadi apa? Pengen dados. Seniwati? Nggih. Jadi apa? Penari atau penyanyi atau presiden? Penari. Penari. Iya. Nah, koleksi nari Nduk Anissa. Sing siji mau gagrag Ponorogan. Iki mumpung Pak Ribut mirsani Pak Ribut lho nggih. Muga-muga sok ben nek acara Pak Ribut iki ponak aku sing nek kono iki iso nari lah. Selain serampat awakmu nari apa wae? Jaipong? Nggih, Jaipong saged. Jaipong bisa. Remong bisa? Saged. Lagi lho Kang Bibit. Remong Mas. Remong dijajal remong ya. Jawa Timuran saukel wae. Saukel nggih Mas Gundur ya. Ya dijajal. Niki dicontokne nggih Pak Parno. Nggih. Niki mumpung teng mriki lho. Nggih. Iki potensi lho Mas. Promosane. Potensi. Potensi kudane niki. Tidak iki Ora ngundang wong liya pinter wis biasa. Nek potensine dhewe ora ditokne, kapan dadi majune kuda? Ya kemajuane ora enak. Ora enak ya. Mas, ayo Mas. Noni dune. Sanon. bisa terwujud berkat dari Tuhan yang Maha Kuasa. Tetap semangat, tetap belajar, semoga menjadi anak yang lebih sukses. Potensi di Kecamatan Kuda. Nah, ngeten iki Pak Parno. Iki mau nani wis. Iki pengen nembang pora. Pengen nembang pora. Ora apalane lagu apa mumpung niki dereng Pak Ribut kepareng pinggah panggung mengke nggih. Nggih, monggo. Iki Pak Ribut kali Bu Carik mengke badhe nembang. Nggih, Mbak Lurah nggih. Lho Pak Tugi wis ora sah nyanyi. Piye? Nyawer wis. Ya, malah Mbak Lurah kon nyawer tok. Iya nggih. Nembange apa, Nduk? Nembange apa, Nduk? Wis manut aku.
Kawitaning sinawang. Kawitaning sinawang. Keyboardnya ada tadi? Boten wonten. Setaneng. Yo sik tak golek penak. Gubuk asmara apa Lintang asmara? Gubuk ae. Apa lali janjine? Lali janji. Ninggal katresnan. Lewung. Lari janji. Lali janjine. Nah, iki sing dadi apa kuwi jenenge sing dadi sengkerane Pak Dewan ki ya kuwi. Oh, Lagu siji ku ora kena dinyanyekne. malah. Iya, wong lali janjine ora kena panik kuwi lek duwe janji selalu ditepati. Iya. Wah, kowe sore mau WA Mas, aku arep ning gone dulurku. Oke. Udah tahu ya neko-neko iki. Enggak. Lali janjine. Monggo Mas, nggih. Yuk.
aku. Nggih. Nandur brambang neng pinggir kali. Nandur brambang ning pinggir kali. Pak Bambang muga akeh rejeki. Pak Bambang muga Akeh akeh rezeki. jenang mirah asli Ponorogo. Jeneng Mirah asli Ponorogo. Mbah Lurah muga panjang yuswa. Mbah Lurah muga panjang yuswa. Ana pari dicotol pitik. Ana pari dicotol pritik. Pak Supri kula nyuwun dhuwit. Pak Supri kaya duit. Kula jalukane nyang Pakmu dhewe. Ya kalau jalan bapaknya dhewe itu piye? Piye wong sepelan dadi kok. Oh, ngono. Ya Pak Pri monggo minggah putrane nyuwun disawer Pak Pri nggih nah. Ngeten iki lho sembah nuwun. Sembah nuwun. Dadi Pak Supri mau anu diantar kok malih cuwilik dhuwur. Pak Riki, Pak. Pak Pri jenengan mriki. Putrane nyuwun disawer. Pak Pri. Ini kemuka bunga. Tok melon aku kecair-cair. Cair wis kok. Karena jadi manut gareng kudu cair kowe, Nduk. Nggih. Unggah-unggah iki aku ora golek eleke. Heeh. Iki potensi wonten ing laladan mriki, Mas. Oh, ngoten. Menika Pak Supri Nggih. ngasta wonten desa. Nggih. Iki Ibu. Garwane. Nggih. Kasta wonten? Teng rumah tangga. Oh, ngoten. Iki Mbak Manten iki. Mbak Manten kuwi. Ya Allah, kok ya aku ngantek lali aku teh. Iya. Ya, alhamdulillah ya Allah nggih. Niki berkahipun kagem putrinipun panjenengan Pak Pri monggo. Upami kula mboten sah mboten napa-napa. Mboten sah mboten napa. Sing bahkan niki putraan putrine diparingi sangu. Ya, ngono. Sing baku wong nyanyi joget kowe ngono. Ya Ngrasake. Mesakne nek. Iya. Ya, nggih. Makasih nggih Pak Pri nggih. Ya Terus lu Allah. mantene ben nyanyi ngono lho, Rek. Aku pakai bagian to, Rek. Aku dadi promotor niki. Wis ora soleh ngono. Iki nyanyi lek pamane guru TK iki ya penak. Piye? Halo Pak Pri, coba ulangi. Ya, yo yo. Coba. Aja diulangi. Nggih, makasih Pak Pri nggih. Nggih. Yo, terima kasih. Terima kasih, terima kasih nggih. Tuk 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 tuk. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jawab salam, kuwi ora dijawab dosa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oke, Mbak Manten nggih. Nggih. Alhamdulillah. Mas Manten teng pundi? Oh, Mas Manten niku nggih teng pundi? Mosok wis coba ulangi. Mas Manten. Iki aja kaya ibu lho ya. Boten. Lah, Iya. sepisan kanggo sewengi sak lawase tegese. Engko lek coba ulangi kaya bumu mesakne nang gelang kono kok kekeselan. Cita-cita ingin mempunyai anak berapa, Nduk? 2 saja cukup. 2 anak cukup. Nggih. Pak Bambang nuwun sewu badhe nyuwun putu pinten? 2. Iya. Alhamdulillah wis papat. Tapi sok papat. Mbak Uti nyuwun putu pinten Mbak Esti ini? Pinten? Sekali.
berarti Nom. pertanyaane Pak Parno Nggih. nduk kowe duwe anak 6 kuat ora mesakne sakmene kon metu ping 6 Ya iya. kok ya coba ulangi Iku mawon sing coba ulangi. Yo ibuke. ya sembahun semoga perjujuan Anda selalu diberkahi oleh Tuhan Yang Maha Kuasa, menjadi pasangan yang selalu setia sampai akhir hayat, menjadi keluarga yang sakinah mawadah warohmah. Engko masih kon buka ya Nduk ya. Mandene nyanyi apa piye? Lakon iki. Nyanyi ya Nduk ya. Boten. Boten. Oke. Wis nyapel ki ora oleh nyanyi. Oh ngono. Ya. Ya. Istilahnya kok ngono sih. Kok ya Mbak Paten nyawel iki ya. Ngene iki lho. Aja. Dulur tambang kok. Orang tambang. Abang waktu itu kadak Pajak nih karo padak Pajukan. kok ya Iya. coba ulangi Ayo weh. nggih niki wonten presiden Nggih. 1 2 3 4 Ini 5 wonten Pak Mudut Mas. nggih saderengipun menika wonten urek-urek nyuwun sewu kula nyuwun tembang Roro Jonggrang Puspita Nala Lelinduran Caping Gunung, video syuting SMK Pemda Pudak. Terima kasih dari SMK Pemda Pudak, terima kasih. Live YouTube Rusma Indah Among Tani Trisnayu, terima kasih. Yang belum subscribe silahkan di subscribe ya. Iya. Lelinduran dhisik dulurku Nduk Reni munggah. Reni ya. Tojae nak Jahe jatuh. Kompel jahe banyak lokikan sekali siji Tojae nak jahe jatuh jahe di Kompel jahe banyak lokikan sekali siji Ambang-ambang Wilujeng dalu gendok Wilujeng dalu. Iya, juga lu nek mau iki nyapa to? Aku model Aku yang gumen lagi tak tengok wis mutang mati. ketoke ngono kuwi wong lanang ndak singkreno. Ketok dumuk muntah mati. Patute ngono. Ndak ijolno. Pirokne ya. Iya dijole. Gonyang jedes ngono golekne sing kuno. Kulane sing go. Ya golekne sing kuno kae ning kandange Mbah Wong lho. Nggih. Kowe marung ketong. Kek terus. Iya. Ya, kowe gelem, Nduk? Gah. Aku seneng aku lek. Sapine maksudku. Aku lek perah betul kowe Reni aku esuk tak peros. Kurang Mas. Sore tak peros. Kurang. Asu yo peras. Iya. Kurang. Lah kok iso? Kurang gede. Ya wis to kok anggere wis bar petang sasi kan yo cilik dhewe. Maksudnya ki sapi ini. Sapi ya. Lelindiran yo. Nggih. Menika wonten pamundutan saking kanca-kanca ugi menika para kadang sutresna mliginipun wonten ing dalu menika ingkang taksih kungon wonten dalipun Rama Bambang. Nggih. Ya. Monggo. Lelinduran iki sop awakmu ya Nduk ya. Kula. Kesel ben guru wae. Nggih, burunen aku ya, Cok. Wis kulino diburon. Jati Kusuma Laras. Kusuma Laras. Ya. Jahe. Ya, dulur lanang ya ning kene engko bare Mbak Parno kuwi blak ning para munggawa ning wayang. Nggih. Monggo. Iya, buka nih kok kono. Ya apa-apa iki. Ora apa-apa. Iki kowe juga nek buka. Tak gewet ya suwi-suwi. Nah. Iki semono kaya.
sambutan kata sanget. Beliau pas ribut tesih lenggah. Ning sautawis rumiyin potensinipun dulur-dulur wonten ing tambang rumiyin. Menika mboten namung gladi wanu napa niku tegese niki kepinteran masalah nyanyi, joget lan sapinunggalane termasuk pelestari budaya wonten ing laladan mriki niki sampun ketara nyata wonten Mas. Nggih. Menika beliaunipun kula munggah mriki nggih. Nggih, monggo. Sropek Mas. Tuk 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 tuk. Nuwun sewu Mas Dimas. Kersanipun minggah panggung. Mas Dimas. Putranipun munggah kasut. Monggo Mas Dimas. Monggo. Ora dadi kepenak. Kowe nyeluka kancamu jenenge sapa? Ya goleki, celuk-celuke. Wong loro. Mas Sofiano. Ah, Sofiano, ayo no. Mas Sofiano. Ayo munggah panggungan yo. Ya, tak uran-uranane. Iya. Ngilmu iku ya uran-urane Sofiano ben munggah. Kaya tayub tenatan. Kelakone kanthi laku lekase kawan kas tegese kas nyantuk sahani Satya putya pangakeh tur angko monggo Mas Nano monggo ya Sofiano Mas Sofiano monggo minggah panggung monggo nggih monggo yo monggo Mas Sofiano yo iki cah nom kabeh den munggah. Pokoke latihan munggah ning panggung nyanyi. Sing nom ya diunggahne, sing sepuh ya diunggah. Monggo Mas Setiano monggo, monggo. Yo dibuka yo. Ayo. Nggih, monggo Mas. Ayo, munggah panggung yo. Ya, bisa rasane dhisik latihan munggah panggung kok nyanyi sing gaya ngono. Tak isi ayo. Lagunipun Podang Kuning Mbak Marfuah Jumeneng. Monggo. Lagunipun Podang Kuning Mbak Marfuah Jumeneng. Napa Gubu Kasmara manut? Nggih. Mas Dimas Bekso kali Mas Anu ya. Kono. Ya, kita ganti. Terus sak maju Mas. Ya. Niki kula mriki mawon nggih. Ngaten niki lho Mas Ribut. Jan luar biasa. Iya. Iyalah. Iki jaluk sampur. Ya, iki dicepotne leren iki kene-kene. Ini ngalah rumah. Ya. Masa lagi ngeten iki termasuk pelestari budaya lho Pak. Nggih, kowe bocah ki lek bocah budaya kowe tetep nyambut gawe tak unggah ning panggung. Iya. Iya. Monggo. Lagune apa, Mas? Wonten Podang Kuning, wonten Gubuk Kasmara. Oh, ngoten. Gubuk Kasmara ki mawon, wau Podang Kuning sampun. Oke. Thank you.
sawere langsung bablas mawon teng Mas Ribu. Nggih. Saware Mas Ribu. Niki wau pun kula dung Mas nggih. Nggih. Pelestari budaya ingkang angka kalih. Nggih. Wondene wonten teng mriki kula dalah panjenengan sowan tenggene pemerintah desa wonten ing Laladan Tambak. Nggih. Nah, niki perwakilan dari pemerintah Desa Tambak. Nggih. Ingkang angka sembidah menika beliau Pak Lurah. Pak Lurah. Angka kalih menika ingkang nembang beliau Bu Carik. Wah, cocok kowe. Wis tak sepelne karo Mbah Cocok Lurah kowe. karo Carik. Heeh. Dene Mbah Lurah bisa terarah, masyarakat dene aja cerik-cerik. Lah, niku ngersanipun nyawiji dadi siji, Lah. bene sempulur, bene nglembaka, bene maju Desa Tambak. Lah. Aja dipreloki Mas, munggah panggung Ayo Mbah dipreloki. Lurah kalian Bu Lilik, Bu Carik. Nggih, monggo. Yuk. Ayo. Iya. Sentimen Oh, gitu. kok orang enggak dong? Boten kok. Durung kowe. Ren. Dan buka-buka Ini ben ngatek kalau sih. Mbak Marfuah nggih Ah. niki Mancing ketok. wong loro iki buka kabeh. Niki mumpung Mbah Lurah kali Mbah Carik napa niku sayah Mbah Parno. Niki kula nyuwun Kesana urung rene reng. sampun to, sampun legateng mriku kok. Oh, wah. Diaturi wonten riko. Wonten wingking nek wonten lho. Diaturi munggah to. Sampun Napa kula sekalian Mas Ribut. Ini sekalian Mas Ibu kowe. Oke. Lek kali Mas Ribut niku Heeh. sepote ora metaram, Apa? ora aja dipeleroki. Heeh. Sepote sing bernuansa agama. Agama. Pepeling. Pepeling yo. Monggo Mas Ribut, Mbah Lurah, Bu Carik minggah panggung. Sepote pepeling yo. Monggo. Mas Ribut monggo. Ya
warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pinanggi melih dangu boten pinanggi sedaya sukses pinaringan seger waras pinaringan berkah barokah kathah rezeki diremeni sedaya masyarakat Ponorogo. Amin. Ning siji rek. Napa Mas Riko? Saiki perkembanganmu kok siji. Napa? Dadi tukang absen Bapak Ibu. Niki kula ke napa lek tenggene tambang. Nggih. Niku tanahe napa sepeda niku kula niku pengin dudukne dulurku sing ngerti marang budaya. Oke. Potensi budaya teng Pudak, teng Pulung tetep kula angkat, Pak. Nggih. Mbok menawi Kang tanglet jawab nggih namung kentun piyambak Nggih. panjenengan. Nggih. Dadane kok dudukne Mas. Lagi. Sekedik nggih. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, macange Mbok Limbu ingkang kula hormati sedaya para pinisepuh, Bapak Dalang ugi yoga kula hormati wabil khusus dumateng Pak Bambang, Ibu ugi temanten kekalih Ohayo gozaimasu atau konbanwa. Gareng Halo. kula wau baru ngerti enjing wau pas ijab nggih. Ternyata manten niku kok Jepang mriko niki wau. Jepang. Jepang nggih. Jepang luar negeri. Iya. Negeri ini kok Negeri mriko. Ora negeri kene ngono ya. Lek kene kan Jepang lek kene ya. Jepang kejanganan Jepang jenenge. Niki Jepang nggih. Nggih, saya mengucapkan karena sekolahnya ternyata di sekolah bahasa Jepang saya nggih. Saya ucapkan Omenito gozaimasu kekongsitte, mudah-mudahan mendapatkan keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. aku artine ya apal. Ngoten niku kula nggih ngerti lho, Se Pak. kowe engko tak bedheki dhewe. Siap. Nggih. Tak bedheki dhewe. Kula tak Ya, ndang kono. Aku ki Nggih, ora krepekan. ora golek krepekan. Kowe ngertimu kan penyakit siji lho. Penyakit sakuku rata lek ora ndek dhuwit kan ngono. Nggih, nggih. Para pinisepuh ingkang kula hormati, matur sembah nuwun wekdalipun Pak Bambang, Bapak Dalang wonten ing dalu menika dalem saged sowan Reng. Nggih, Pak Ribut. Komisiku kan ya komisi kesenian. Betul. Jadi saya mengapresiasi nggih wonten ing dalu menika kegiatan nguri-nguri budaya. Nggih. Ugi ingkang kula hormati Mbah Lurah, Bu Cari ugi para pinesepuh ingkang rawuh wonten ing dalu menika, Mbah Mantan, perangkat desa sedaya, Pak RT sedaya, tokoh masyarakat tambang. Ugi sindenge nggih cantik wonten ing dalu menika. Ngene rek. Pripun? Wonten ing dalu menika aku duwe bedhekan ning awakmu. Siap. Ngene sik rek sik to. Ngecek orang. Mesti wakil Iya. nggih. Ibu-ibu aku ora saweran. Ora sak sawer. Justru engko tak kurangi mergo liwat ngarem aku, jatahmu lek nglumpukne tak tariki kowe. Wonten dawuh mriku mawon Pak. Oh, nggih, Kula nggih. konslet kali niki. Oh, konslet. Nggih. Kula antisi Iya. sapi kok niki. Wonten Right. pertanyaan pripun? Nggih, nggih. Jadi gini, alhamdulillah nek Ponorogo ini kan aman ya. Aman. Di bulan Agustus kemarin di kabupaten daerah lain ada, alhamdulillah ada hal-hal, dan di Ponorogo itu semua elemen itu kita kumpulkan, nggih, termasuk kesenian. Pertanyaanku rek, Oke. Ponorogo Pudak iki pirang kilo rek? Ponorogo Pudak 10 kilo. 10 kilo ya wis. Turane apa sing ganjel mengke Mbak Lurah rek? Pinten lho, wong aku Pacitan paling mboten nek mriki niku perjalanan nang Genahe nggih sak jam kurang gedhe. Oh, nggih. Ya diantaranya sekitar 30-an 5 kilo. Nggih, tujuane ngeten, wonten ing dalu menika insyaallah beberapa waktu lalu sudah dimulai pembangunan jalan. Wonten singgahan, ngoten nggih? Nggih. Kenapa tadi saya nanya, panjangnya berapa kilometer? Nggih. Alhamdulillah berkat perjuangan Pak Bupati dan seluruh pemangku kebijakan, Mbah Lurah, perangkat sedaya, kawula sing ngawal bersama anggota DPRD, insyaallah Pulung Pudak niki mangke di akhir tahun dipun sret kula nyuwun donga pangestunipun nggih para rawuh nggih. Nggih. Wis
Cukup ngene aku tak mudhun dereng ya. Alah. Ya, tenang to, Reng. Nggih, Reng. Pripun Mas Ibu? Nggih, gini. Pripun? Pertanyaan kedua, Reng. Nggih, siap. Aku pengen mengartikan sakinah mawaddah warahmah, Reng. Sakinah kuwi tegese tentrem ya, Reng ya. Iya, betul. Jadi ngene, Reng, misale awakmu ya Reng, mulih go kene kundur saking mriki teko ngomah, teko daleme piyambak mergo enek bojo anak kuwi atine kan ayo. Nah, iki juga untuk temanten kekalih nggih. H dan H, apa? Haryanto dan Hesti. H dan H gitu kan. Itu harapannya nanti akan menjadi keluarga yang tenang. Amin. Tentram. Amin. Walaupun mungkin sik ditinggal lunga, tetapi saya kan enek LDR. Singkatnya LDR itu apa, Reng? LDR Ladrang. Seniman. Iya. Wong kae tine dhuwur. Iya. Kita kok kabibet LDR ki ladrang. Lek PL ki pelok. Iya. Lek SL ki sledru. Wong semene iki lho Pak Nur Sewu. Iya. Siji teko 7 lho ora apal semene. Lah Mas Bibit teko ngambil apa lho? Mboten apal siji baleni 7. Ici nih sang singgung oleh apa teko 10. Lek gak apa kok mancane lanang, Bu. Niki ta, mengke di giliran ide. panggung Nggih, sakinah mawaddah. Mawaddah niku tegese kasih sayang, Rek. Ya dah, kasih sayang. Kenapa harus mahabbah cinta? Kira-kira lek tanpa didasari cinta, awakmu apa duwe anak, Rek? Cinta. Terus mawon. Cinta ke ciuman indah tetap abadi. Oh iya, mending. Oh. Cocok ora tekono Bapak? Oh. Iya. Cinta ciuman indah namun tetap abadi. Jadi dia mesti wong seneng iki tetep abadi. Kuwi mawaddah, ya kan? Nggih. Iki ku lek sing dagelan kene berarti jatahmu tidak mau loro lho ya. Nggih Pak Ribut pokoknya. Kudu kali yo tinekan tenan alhamdulillah. Warohmah. Warohmah tegese napa Mas? Tegese napa? Mboten ngerti wong jenengan sing praktekne mungkin perjalanan komputer. Rahmanipun kasih sayangipun Allah ketika sudah diniati untuk ijab kabul berarti wis sah. Dan insya Allah akan diridhoi Allah Subhanahu Wa Taala. Allahumma amin. Kulo kita mengatakan kulo kali panjenengan ugi masyarakat sedaya amargi benjing dalam wonten agenda ugi kuliah wonten UNS Solo, mohon pangestu saged tinggal cekap anggenipun kawula sekolah malih wonten Solo. Kulo kita mengatakan niki tetep disawer apa ora? Nggih kantor jenengan Pak. Lek tolong ki monggo. Nggih. Karena kita pasrah ngalah. Aku wis Nggih, kula niki pun duangu kalih gareng niki mboten sak panggung nggih. Nggih, leres. Radi suwi ya. Nggih, pacak dadi dewan belas. Wis ora. Wis lali ya. Nggih, ampun ngoten Mas. Ngoten, Ji. Kula niki panggih jenengan tetep riyin kalih sakniki sami mawon. Dulu masyarakat sekarang menjadi dewan. Biyen 10.000 saiki sawere 100.000 tegese ngono ya. Itu cekat dhisik Reng. Iya. Kene ya tau dadi MC lho, Reng. Mengatakan wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah cair. Kuwi iki lho. Gak lurah. Iya. Terus. Iki becare iki ndi? Becare iki. Becare halo. Becare halo. Becare iki. Yo. Iya, karek tok ora apa-apa. Makasih ya Becare, makasih. Nggih. Sembah nuwun nggih Mbak Lurah, Pak Nibut. Mugi pinangan berkah barokah kathah rezeki panjang yuswa. Amin. Gone sapa? Dijabai dening Oh, Gusti alah, Kang melu. Agung Saduwaya mawon. Ayo. Lelagonipun Lewung. Iya. Lewung. Iki pamundutan Bucare. Wis aku lho aku yo. Lewung Mas Ribut tenan Mas. Monggo, lewunge dados. Enggak.
gayeng regeng wonten ing dalu menika Mas, tasih wonten pamundutan melih menika caping gunung. Caping gunung. Pelok dibalik Selindro SL. Ya kan karo iki lho. SL. Yo. Indeng. SL Songo. Larak ringin nanem apik kabeh. SL Risan, Mas. Yutitin. Halo. Karek. Oh. Ayo Yutit. Halo. Ya. Tapi makan apa jadi? Alhamdulillah sehat ya. Alhamdulillah sehat. Suwera ketemu saya klenu, saya klenu. Maksudmu ini saya kowel. Iki ora. Tegese iki ketok sumunal. Iya betul semua. Ya kok iki tenan kok Yutin iki ketoke kaya ula modele. Mana? Ulang ya kowel bareng. Grusungi. Oh, alhamdulillah. Capek gunung ya. Nggih. Dijenglengne sabare kono dangdut. Iso ae. Aku tak sing jenggleng awakmu, awakmu sing biasa aku lagi iki kemedi tak tinggal mulai. Tak ya, parane jam apa. jan tenan. Kang Biet aku tak jenggleng dulurku wedok munggung iki. Aku ki tenan suwira ketemu karo dulur munggung iki lara jamu tenanan iki. Ora piye. Ora tenanan ki Bu Estine Tinggal mulai kok tinggal leren. Sekali lagi. Kayak bulan bareng ngono ya. Mulai ora tenanan aku. Kene kita pajer. Bareng sekali lagi aku ya. Kalau wayah wis Wah, kan malah tas speaker nek Mas. ya, mangga Dadi rock bare. Aslinya ngelek sunyi ngono kae ngene iki. Terkadang wong komen ki sepil penonton film ngono ora gaceng lho wong wis. Ora nek lokasi kok. Lelaki tak kira krono kowe kok. Lah anu dalan aja. Yo ijo iki. Tapi gak. Kayaknya berarti Cak. Yo. Ya ada sampean aku. Iya, Mas. seprono sprene urung rubah rasane. Agak ora rasane. Piye sik benak Tetep kepenak. Saya suwe saya ngangeni. Bocah-bocah ini liwat-liwat. Yen memajang among karo Boleh kene gue 5 menit tuh. among Bar karo ngono share foto kabel sing ngono ra susah. among karo ajano Piye nek komburi apa penak? komburi penak komburi kang kepenak iki geden kong ngarep Ada udah coreng aturan. aja seru-seru. ora aku ora mek kok aku cek kok Aja seru-seru. kembang wae weton pokoknya tetep penak Penak ya. pokoknya arah
selatan, kutub timur dan kutub barat. Kita tetap enak kabeh. Oh iya. Yo. Lah cacah ki alate gede-gede. Pak Cita. Oh, nah. Pak Cita kamu dong. Yo. Kaya kerja foto Jepitan Yo. pita. Aslinya apa sih bener apa? Pita kalau gawe ngono pita ngomong. Pak gasek cepitan. Iya. Nah, terus dong. gitu kira diterus-terus Lah iya. seminggu Ya jam diulang lagi ngono. seminggu gue nyang bedanan. Lah iya dong. Kayaknya mau keser. Ya pokoke keser e kita ngene wae kok ya. Ayo lanjut. Panas udan janji Ora
alhamdulillah berkah barokah Allah. Menika ugi potensi wonten ing laladan kula. Menika dalang muda. Nggih calon. Nggih, calon dalang Niku muda. nggih dalang melih. Manggenipun wonten ing laladan Wotan. Nggih, menika ingkang saking Solo niku. Nggih, sing masih iki. Nggih, Mas Eko saking Solo. Alhamdulillah. Nggih. Jan tenan niki tesih tambah meneh Mas nggih. Nggih, monggo. Iki tambah neh iki sing urung nembang karo dulurku wedok loro iki. Heeh. Iki dulur wedok loro iki. Wis. Niki manut niki dereng boten pamundutan. Alate mewah. Niki linduran saping Gunung Rara Jonggrang Puspita Nala sampun nggih kantun Ibu niki sing rada dimatne sithik. Iya. Nah, iki bedhog yendang nentang-nentang. Lah iki iya iki wong loro iki mesti patete nek kudu kuwi. Aku kan sing joget aku. Joget kuwi. Bisa selawe 23. Maka Bu, iki rujak jeruk. Nah, iki karo iki. Jan tenan. Mbak Bari njeng ben tenan kepriku nggih. Alhamdulillah. Kowe nek yo dijak ora. Boten blas. Ora dijak. Cari tak rusui iki ora tau njak. Ya ora dijak piye to iki? Blas. Mbak Bari iki pacak tenan. Cintane tak rusui iki. Oh no. Dhek seneng aku wis no. Ngapunten Mbak Bari. Mbak Bari niki rujak jeruk nun saya Mas Bibit nggih. Kang Bari gen ngendang aku kangen. Soalnya sok ben aku iso melok. Oh ngono. Kalau kowe ra gelem-gelem. Alah boten to. Aku tetep budal ae sapa sing ngejo koyo kene tetep budal. Monggo rujak jeruk ya. Nah, Mbak Bari ngendang. Ya. Ben duduman sambutan gawe to. Ya, kudune ngono ora. Monggo. Monggo Ibu. Merujak jeruk, jan dalang ke mlakune ya beda ya. Piye? Ya. Nek kowe berwarna. Ora, aku mikirku ki jane Bari ki ning sunat mari puru. Mosok nggondangi neh. Iya. Monggo, Bayu. Sing saniki. Nggih, nek sesuk wis trukut panggunge disetorno mulih kok. Tak kira sesuk. Monggo. Sing ngoten. Ya. Monggo, Mbak Yu. Bedang dirandang ngandang-ngandang. Silir-silir eneng protolon tambang. Heeh. Marep ngulon wargane ayem. Heeh. Marep ngidul wargane tentrem. Heeh. Marep ngawur wargane akeh rejeki. Iya. Marep ngulon wargane padha sempulur. Ya, kuwi sing jaluk. Monggo Mbak Yu. Kodok bar ngarit. Heeh. Mbok wedok gawene wedak. Aja. Tekodok bar ngarit, mbok wedok gawene oseng. Oseng. Tekodok bar ngarit, mbok wedok gawene sambel. Sambele. Terus Ya. Kelson paling. Aku yang rokok lah buat aku buat rokok apa ya mesti anu pengal. ya ora apa-apa. Iki GS audio iki. Ngepek sing ngono kuwi. Gasir. Iki mau ketoki iki
iki ora kulino ngremet cah iki. Selamat Bagus ngoten iki. Donga Ora kulino ngremet. Iki lek kok cendana iki bablas nyanggone Jaya. Kuwi oper ning Sira Aji. Ngono. Bablas nyang Damri ngono. Yo, enggak. Teko nggone Pak Bambang. Apa sih Haji sirene? Apa kanggo Awakmu to yo kok wis oper kene pirang-pirang jus kok. Kene pirang-pirang jus awakmu sak jus urung dadi. Jarep. lagi ngrajik rujak Kalau kuwi apa rasane? Kuwi apa? Ora. bumbune kuwi apa? Aku mau lek bumbune titin ki wis ora tau sempurna. Ayo, bubune iki Enak iki apa? ngono abune ki apa ngene iki? Batang dangkok. Iya, nek iki ngono. Ya, wah. Ya. Kula Yo. Jeruk bali wasare Thank you.
matur kabeh Pak Bapak. Sembah nuwun ugi beliau Ibu Iswini anggenipun entas pitulus ingkang putrinipun Mbak Esti Widianti kaliyan Mas Haryanto muga-muga pikantuk berkah saking ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung. Kebak ingkang mulyan muga-muga dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Sembah nuwun pripun lajengaken Tasih, wah, nggih, pripun Rama? Oh, nggih, monggo, tuk tuk.